Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun awak dhewe salam dadi respon karo wiyaga ya karo pamriksa lan para tamu undangan sing sami lenggah nggih. Ateges utawa nggambarake keluarga Bapak Sumarjo kuwi ora pelit. Yo karang serak bandara dadi mbangun-mbangun barang aja. Nah, ngono. Iki kaca popo. Orang kira kejaba nguri-uri budaya lan sawalan keluarga Bapak Sumarjo lan ajate angon putu ora ngono lan ulang tahun kawin Mas Bapak Sumarjo kalih garwane
Rupane burang kinem. Wis ping 50 taun umure pernikahan wis alhamdulillah diparingi panjang yuswa, bagas waras, kesehatane, panjang umure, adoh sambitane. Muga-muga bisa slamet donya lan akhirate. Allahumma amin. Amal kudu. Simbah wangsa sentana. Saprah keluarga kabeh nggih syukur. Bapak Sumarjo dan Ibu Rakinem ya apik. Nah, Rabiani Sembodo. Nah, Kyai nek ra sembodo ya ora kuat mandhat wayang. Yo wayang iki nek gendera mulya niat kaya nang kuburan. Apa kok dadak diabane iki piye iki? Yo ora mesti elek-elek. Ya wis lah. Wanane arep-arep apik kok yo. Jos. Nek ngene terus yo pisan wae. Iki lah. Iya. Nah, terus nganu iki Pak Sumarjo sak keluarga nganake hiburan ning Purwo yo. Wis sak kamar-kamar diwujudi karang wis uni kok. Arep angon putu, arep panjangan, nah mau wis dadi uni wayangan tenan. Terus iki Romo Cek Glagah Dokter Iwan yo diuni arep angon putu. Wong wis duwe anak tuaku Cek Glagah. Ku nek oleh dana saka pelibaran jalan jalur selatan. Ning arep medhun cah apa iki? Dalange nganti lumusen nek. Make cair-cair. Yo panurang Glagah yo wis di karo aku, arep syukuran wayangan. Danane ora ngenyang wis wingi ngenyang 50 juta kok. Wis apa yo. Ampun niku pun kurang. Punimbang kalian BRI Wates wong iki yo ngaruhi aku kok. BRI Wates wis wingi nanggonku kok. Terus nyita sertifikat. Berarti instan. Sip. Iki nganggo pesinden barang komplit. Ya anane matur nuwun dhumateng Bapak Momon. Pinangka dados sesepuh ketuane paguyuban Sanggar Pangudilaras. Matur nuwun Pak Momon keson nggoni nek diwaku rame jek-jek wong Kyai Sembodo. Terus Romo Kangmas Bapak Sumono sing asta Kendang kuwi pimpinan Krawitan Pangudilaras. Apik danane. Apik. Tur dheweke iki Kyai Sembodo. Umure kan aku nggandi. Lairan 74 75 ning pokoke nggandi. Ning sugih kono. Amin. Wong ana iki apa-apa nyukupi kok ana wong wayangan ora kuat liwat tenda karo panggung. Sumbangke. Ora beda karo Pak Sumono Glagah yo duwe tenda. Nek Bu kaya Pak Sumono pengendakku ora penggali nek iki lho kok nek Sumono Pak Sumono Glagah aku ngerti. Muga-muga yo bloko. Sesuk wayangan dhewe. Wis pokokan kok anggere wong tak tawani wayangan kok. Ya sampe iki. Matur nuwun karo rombongan Pangudilaras kanca-kanca nek iku guyon kiwan yo di ngapura karang kan mau kok nyenyet dijek guyon ra gelem menungso apa aku yo sepaneng ra wis
Yo sing rebakna iki nggon mikir diserokke wis rebak apa-apa kok mikir iris. Marai emosi. Waduh, emosi. Kurang ono lima. Ora kok mingguan, Pak. Iya. Napong ke singgit. Sekok pojok kono. Ora ding urut saka manu wae iki, saka cerak dalang sing nom. Iya, sing nom. Dalu jenenge sapa kowe? Nggih, lapangaken. Nami kula Jevi Mega. Saking Kali dengan temon. Anake sapa kowe? Romo Prabu Widyasa. Iya. Yo ibumu wis kecemplung sumur kok mati. Jengkel. Kok kelep segoro. Adimu penti endi? Sekolah. Ngeblong bapaknya penti kurang ajar. Beres Pak, arep beli mau ngebel. Pak, sorry ya, saya ada job lebih besar. Kelakuannya anakku ya begitu. Bapak ning sambatan to ngono ya. Prei. Ya wis. Kok ngerti orang bukit tak sithik ya. Ya wis terus sampai lurus. Iki cara tersindene iki panggilan dhewe iki kudu rombongane dhewe ya kan yo. Lajane jenengan wedi kali kula. Dikersake karo Pak Marjo ya monggo. Boten jenengan to? Dalem. Boten jenengan. Seneng wong Pak Marjo langsung kok. Oh. Iku pokoke lepas saking urusan itu. Lepas iki ojo piye? Maksud iki wong wingi-wingi iki Pak Marjon mendel mawon kok ngerti-ngerti aku ngundang bintang tamu lho Mas Wit, hati-hati lho. Sapa aku? Bundari, alah Bundari kok. Saya yo ngaji kuwi. Ora apa-apa aku santai karo kaya. Boten sias piceparan to? Sampun preso. Bundari saking Kula saking Jangkaran. Biyen iki presidenipun Romo Hadi Rusmadi. Nggih, rumiyin. Nek menika Pak dangu mboten nimbali. Sinten? Pak Ros. Niku seneng urusan kula. Oh, kula kinten sami-sami dalang. Boten, niku mbok menawa ki mergo job iki adoh-adoh kok larang-larang. Dadi ya Sidene nom-nom. Oh, lah. Lah kula niku kurang nopo, Pak? Pokoknya di bawah 20 tahun. Jadi itu termasuk wis ini sepuh ya jangan digunakake syukur ya wis. Ngono wae. Sampun kathah generasi penerus. Pun tadi kula nggih pun sepuh kok kula pun keputu kok. Kuwi anake Jepi wis metu wedok. Iku. Dadi bahane kuwi wis pinangka dados teko palune anak putu wong bapakne ya wis bahane kuwi wis insak. Ceketahipun. Nek sukitan dereng. Anu anak kula sing lanang sing cilik banget. Lah nek syukuran sukitan mboten. Ampun suket kanggo ora kanggo Ora disyukuri. Kudune syukuran dhisik kok lanjut. ngurus wong suket. Rumangsang ora perlu aku kok Bundari iki ingin. Lajene suwe ora nganggo mbok ndang nggih. Ora cocok iki nang piyayi agung-agung aja saru. Ora satu dhewean wae. Mboten pareng saru. Nggih. Matur nuwun Bundari. Iki nomor 3 wis
jan kok kaya Teletubbies. Iki sing dalu sange. Wis cendi bunder. Mak koconan moto kok tukang kelas. Sing penting ora sing ndek bojo. Wis, Pak, nggak ngomong ki sing penting di bojo tapi biasa kleset-kleset kan. Yen kowe kaya dalang jeng-jeng. Wis. Yen saklare konslet. Apa? Matur nuwun, Bu saking pundi, Bu? Saking Panjatan. Iya, matur nuwun. Pun kagungan garwa? Ampun. Matur nuwun. Panjenengan tak dereng malih. Nah, aku udah ada bojo, bantu di bojo itu kaya ngono kae. Ini ya lumayan sih banderan dhewe. Tua-tua setitik gua atul-atul. Ora ngawur mak. Senengane bujone mbakne kok Mbak Makmur kae wong ndemo iki bujone. Ora mau ketemu nang mburi kelir tenan. Kudune sing njaluk ngapura bodho ki mah kono sih. Aku lagi pangapura ya. Yang walik-walik. Ya, yung pangestuku tanpa menanjang. Bisa. Ngatur nuwun. Nggih. Bolas sih. Seragam iki kok jenengan nggih. Ah, ini pawarjo ini rebuke kelalan seragam diurus. Tanggung jawab. Pak iki sesuk nang Pak Maju ditambahi lho. Gawe sewa seragam. Sewa seragam iki murah, Pak. Meng 500 para loro. Bu, nek kono 250 dengan apa 100 wae. Akeh panglare. Sing keri dhewe. Dari dhewe ngarep 300. Boten rawani aku. Cepi Sugeng dalu. Sugeng dalu. Asma Bu sinten asma? Bu Giarti saling ngasih. Sih. Sih. Pensiunan nggih. Yo nek pensiunan sing nopo? Boten tegese iki nek wong pensiunan duwe pacar ngaten kuwi. Kurang nggih Pak ya. Jepi. Kowe lekas kematen ana kae yo mbok menawa. Ora sasok ngaku. Karo mbone dhewe iki kaya mbok ngene iki. Mbok ki rak dodo munggah. Ora saru. Iya. Arep lepono wong tuwa. Ya wis. Wong anakku penti iso langgam. Iki yo pinter marang gono marang bukir nang. Sing latih. Mergo bukir nang ngene karo aku ada rasa. Yo ora. Kira aku tuh ora tahu yo tak lincipi yo ora wis tak keper ku gak ora. Sok GR. Tak bayar niku. Menyang itu digarose gampang. Ya wis matur nuwun barang gono. Ini guyon aja dadi leboke tunggal. Nah iki terus Bundari tak atur ngasone kalio. Dipentingke luwih penting. Monggo. Kula cepeng iki. Kula nyuwun gunang menika kagem Bapak Maju sak keluarga. Nyuwun ikut manggung nggih. Ya nggih. Ajeng slendro apa kelot monggo. Slendro nggih purun. Monggo Mbak Mingun. Monggo, Mbak. Nah, ini sahabat seru kok. Berarti nek